Salam kasih tuh. Waduh sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu lagi dengan channel Malam Keluarga sangat sederhana. Ini pemirsa lagi godok apa? Godok tuntut. Kita akan masak oseng tuntut. Ya, oseng tuntut. Iki mau digodok pemirsa sekitaran 20 menit. Baru harap ditas dhisik. Lah iki kok bumbu halus brambang terus ki bawang lombok lah engko sing bumbu gak halus iki ono sik ono lengkuas, serai, daun jeruk, ambek lombok ijo. Mau jane ambek lombok abang tapi gak usah. Kita kali. Nah, nek wis pemirsa ya iki dibilasine nganggo banyu resik. Ya mentara gak apa penting banyu resik. Aduh, cuma digodhog ben mau dienggo ngilangi dadake tok lho. Apa sih? Lho. Ada pura. Oke lho, pernane tek. Lagi terus iki dibilas isik nggo banyu resik. Loh, sendokku hilang. Aduh, panas ya. Panas pemirsa yo. Ini diresik isik. Bilasine nggo banyu dingin. Ya banyu biasalah pokoknya. Tuh kan, terus panas kok. Basa Jawane dibrobosi. Wis klinyir. Wis iki daging tanpa tulang. Aduh panas tenan. Nek kae mak gawe kok dikek santen. Wes mau ndelok ditumis ki. Wongene tok sik tak buahe sik banyune. Bilasan kedua. Nah, nek serampangannya kok ngene. Selesai. Nah, iki kari gawe bumbu halus e. Oke. Iki mau wis bar tak cuci pemirsa ya.
nyaman. Cetak biasanya Bukan blender. kena Parate kayak kaknya gitu. kulkasnya hancur. Ora geter ya kok. Oh, jadi luar apa sih? Tadi pemirsa. Delok. Oh, tadi. Wes aja lembut-lembut. Krek. Tiba. Tiba apa itu juga bahan. Ini gudeg. Mau godok apa, Pak? Entek. Ini godok entek sampe. Nah, terus mau dilebono pemirsa kayak iki. Ijo, jeruk, apa iki jenenge iki serai mbek lengkuas. Serene tak buprake sik serene. Iki bungose lung. Ayo bar diumbah ya. Aduh. Bar diumbah. Niko terus iya terus kayak gula gimana gula kamu perlu gula deh. Anjay wes bar tak kayak gula lali sak kebujo ambune nek wes mari watuk nanti ngulung wae gini. Anjay masa terulang mas ta
Wes dinteni nganti medhuk. Hasilnya matang aku mau goreng liyane lah ke situ pemirsa. Oh, tak titip dhuwit ngono biar tuku tempe anu apa kerupuk-kerupuk ngono. Emang adik wedok wis mulai mangan. Kok kita mangan 6. Nyambi apa nah? Oh, kalau nek laporan kok puneh yo ngono kuwi. Ngono tuku dhewe kerupuk apa ngono. Kowe tuku apa jerem? Apa jenenge? Kertas apa? Kupon. Pon yo. Be jalan santai soapan. Besok. Besok jam piro? Lah kira sekolah. Prai tanggal 8 kok. Masa iya? Agustus 25 Maulid Nabi Muhammad. Oh iya, besok prei berarti. Ya ngono tuku loro. Ya melok. Moh. Nang kowe dhewe. Iwak tanpa daging ya, iwak tanpa daging. Iwak tanpa tulang. Jadi bosen tempe terus saya enak tempe apa iki? Tempe. Niki ada tempe. Gak enak. Hmm? Anaknya enak masakane mak. Iya tuh mak wis pirang-pirang tahun masak ngono iki lagi niki mau jajal tok kok iso. Ngono tuku dhewe wis. Tempe opo ngono.